wong watak kaya drone. Apa bos ora kena krungu apa-apa. Ning ana wong ngomong, Pol. Apa sih, Nak? Lakon apa bae kok ramene kaya apa? Asal orang ana dronane mesti ora rame. Rame be ora krungu. Waton gawe sing ayu-ayu be rame. Sing ayu-ayu kon padha mesen karo penonton. Karo bokah-boke karo iyo. Rame. Wis ora ngatur apa ngabenci ora apa-apa wigati apa tekan kene wigati. Sereh neng bulan ikan iseng dikongkon teng ramane. Gandeng Rama Semar niku badhe bangun kayangan. Kula mawon bingung. Lah wong ramane mlebu beberapa yang bangun. Lah arep bangun kayangan. Lah kula sederma minangka dadi anak lanang ku dasare kula barep. Kula dikengken teng ramane ana wor. Soanan praja ngamal tamatur karo Ndara Prabu Untadriwa drilaning penggalih supaya rapuh nang karanggo mengger selehning Ndara Kresnaya ramu katuran ngombyoki karo pembangunane ramane kejawi sing ayen niku sisan damel pusaka ngamarta jamus klima sada payu tunggul naga kangge sarang muri ramane ling bangun kayangan saged sempurna yaiku bojo-bojo ampun niku anak maling saprojo nganto mundur mundur Komajot patoning lati netra kaca mangondarandir ketope mangolo cokro jojo bang mawon ngawengis pasurana bang branang pindha kembang ora waribang ojo sing jenengane buang tilam penajan diarani nyolong api-api kongkon karo anake lanang kok nyuwun ngambil jamu lima sada por ngalina lah ngalina lagi rembukan karo Ndara Untadriwa matur bae sing cetak angger pusaka ngamarta dicolong nang ramamu didol sapa sing ngomong petang petuk ana cara Padata Sangala sing nomor 8 muni esuk petunge Pendhita Drona petungan tunggal sebumi sing nyolong seton tunggal rombongan sing klebu kawula praja ngamanto petungane Drona ki semar jajal dipikir ramamu ora kok gedhi bal 17 paribasan wong kere tumpang bali Semar kuwi arep bangun kayangan ki ragate kan endi jajal Semar aja oleh bantuan kan pemerintah baik uripe rata-rata bendina sing diarep PKH anggora tanpa cemburu sosial dianggap sing duduk ora rata lah wong urip-uripe beku mikir nang BLT wis kok arep bangun kayangan ki adol apa jajal mesti Semar nyolong pusaka ngamarta didol karo wong mancanegara men payu larang banjur ragate arep nggo bangun kayangan
Saya ngomong. Ayu pira? Ayu pira katur? Wah, ngomong ayu wis suwak temenan. Emosi nyong wis. Wiwit kanca nganti gelung nyemurung tau beruang gramaku gelem colong juput. Apa maning kagungane Ndara Punta Dewa. Benaramane ora wani nyolong. Wah, nyolong jagunge tanggane grawani ramane. Apa kok ora ngerti Semar kuwi mau wong suci. Jimat sing bisa ngucap pusaka sing bisa tata jalma. Wong sing ora tau melok miling bendong lali panggil ngomong iku maning temen susu jengkel nah. Cakel cek guling naring sawah kowe. Ganti lagi. Alane ora jengkel susu wong tuwa diala-ala. Sing jenenge anak kuwi wajib jaga martabate wong tuwa. Mekul dhuwur mendem jero jenenge wong tuwa kuwi kewajibane anak. Yang ora terima mitnah karo ramaku makane final lebih kejam dari pembunuhan. Ngomong iku ana tanda buktine. Tanda buktine genah arep bangun ragate kakendi. Ya ora katangan di sing penting itu ora ngemisari gone drona. Ngomong sembarangan minat temen ala temen jenenge Rama. Hari Ramaku wong ora gablek tayen ning ngarani Ramaku nyolong. Wong suci tetep ora nyolong. Suci apa tuh yang ora kepepet lah. Suci kaya suci yang kepepet tetep gelem nyolong. Tetep Ramaku sing nyolong. Diakoni ditolari sampah ari negara ngendi Mayu Pira. Ora ana sing nyolong. Nyong sowan ngene ngaturi Ndara Punta Dewa lan para Pandhawa rawuh nganak. Ora berembukan karo drona. Ngalina lah. Perkutara anak maling dirake perkutara. Ampun darane lah. Sakranira kinatus Karwijaya Kasuma ngeling ana ajinira sanggono ngranggono Wangsa pamustikaning jagat raya yen Prabu Yai. gegeripun Dimas Perkuturaken kanthi pangantikanipun Bapa Durna Ingat jeneng neraka menika sampun mantun. Pandhita Durna menika kula wastani mitnah kalian Kakang Semar Budranaya sagrugeting kula kalih Winara Sastra kula boten darbini Panyaprabawa yen Semar menika colong jupuk serta Dimas Perkutara menika kepancing dhateng pangandikanipun Danyang durung ngantos winawi karaosipun. satu mabadi ngajar kalian bawon yen ngaten Koko Prabu monggo keng rayi dipun ingetaken awit kedung jero kenging dipun janjagi atine menungso mboten wonten ingin nyumurupi Leres. Emangke Kang Rayi Kudura badhe kula ingetaken Janaka nuwun paring pangandika Yai kembar bubaro kang gantung siku Sunarsa Panduraning Daton Prastodo Paduka ingkang rayi kula nyuwun pamit ingkang rayi kula nyuwun pamit madhal wasilan Koko Prabu. Puspa sekare dining onto riksa Pandiasi kalintang panamu sira
Paripurna sabdane Sang Sri Naranata. Kuwi kawiku sabda Brahmana Raja sabdaning Ratu Pendhita sabdatan kenging Wolawali. Kaya gungguh Kresna Prawitasari, gonggoraning tuya Kresna ring cemeng Prawitasari glancang seta. Jiling tumedha saking kursi ganding dampar rencana sesarengan pambuyunge song-song agung. Kandhane Sang Sri Naranata gumleong candrané kaya mendung kesamparing angin.
Gelar Bedaya Sri Pidatan Kemaran Pilarak wonten sing ati minggah sanggara pamujan. Meminta mring sinar draning Jawata kang minangkung. Apa boyo pirangine memujuk. Nyam sampur dari gajah tinanda murang sila. Kina bongkun bengkulu kuku sing rupa. Sang nata mapan madeni datan kira cap. Kira sapa pengamoe Raden Werkudara klimat dari kaloro. Ampun darane lah. Ya. Saperintah Pendhita Dana, Werkudara mesti manut. Werkudara mesti manut. Dawur kok dipateni tetep dipateni. Patine Damar Semar kelangan Damar. Semar ora trima Semare dipateni. Pandhawa mateni Semar kelangan jimat urip, kelangan bulu cumbuk. Menungsa bepundaling jagat sing lisuse gegerut. Werkudara lan daya kekuatane. Calone rame, calone rame. Ayo Werkudara, Damar ora gelem ngakoni kelemputane ramane mateni. Bapak ngamuk karo Bawor kuwi perkarane apa wor? Perkarane yen nggoni karo Sang Wendrana Pak. Lho Pendhita Dana ramune negara Ngamarta. Iya. Masa iya ramaku dituding nyolong pusaka Ngamarta sing sila gilang. Napa dengan percaya karo omongane Drona ramaku nyolong iki? Ora percaya wor. Bapakku ki wong suci lho.
Siman bisa ngucap, sapa bisa tata jalma. Urung tau ana lakon Semar gelem melok milih gendong lali. Ya iya. Ya sinaren kula matur Bendara Punta Dewa. Dereng ngantos Bendara Punta Dewa nanggapi kula nganturi para Pandhawa kinen. Paring pangestu karo ramane gelem bangun kayangan. Dawa pusaka telu dronan maran jengkor. Pusaka ngamarta didol nang endi regane pindah. Nyung yen tersinggung berarti anak kuwi jere anak kuwi mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa. Mikul dhuwur temindake wong tuwa sing apik nggo conto, nggo patuladan. Mendem jero temindake wong tuwa sing elek aja ditiru. Lah kula kepengin jaga martabate wong tuwa. Anggere anak barep sapa maning. Ngomong teke Darawar dan Drona ngomong apa benguan apane lah beli Drona datang di kugoni kok malah ngamuk tulung lah anaknya sing ngaken iya wor Pak Eling marang Purwomanto sono Pak arep-arepane jengkel wong anak arep eling ya yen Tujuh mereka perkara tetap beronang kos kena diramanik sunati kena larang dan sepeda yang heli ngati-hati orang beronang tengarane ngajuri kome guru gongso tetekoyong butul-butul pur panjriting turanggo esti terkadaingkan ojo layu sapi eling Pak Bawor kuwi Ponokawan Majidayo kuwi dening para santri Dono santri kok ngajar Ponokawan kuwi apa bapak wis keselang setan jajalanan wah bojo milu-milu margae colok cukup saka Ngamarta ngendikane Bapak Durna Lidul membangun kayangan awon anak paling Antasena ora percaya yen Semar melok milik gendong lari aja jero bapak kuwi mau nggugoni marang Durna ning Deli. Gedung jero kena dijanjaki atine menungso ora ono sing ngerti. Iso wae Pandhita Dunagara niate mung ngedhudhus muring wong Pandhawa sengit karo Semar. Ora mung mengko yen Semar dipateni Pandhawa kelangan Semar. Rewel kabeh opo.